Wilaheg Ung Wilaheg awigna mastu promosidhem Om awigna mastu promosidhem silat mring jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana Sena sinambung nang ning blebes tumaksir stantun lambang Buddha sinandur tutur katulata-tulata lat mrih abdeng marabdya wini sidang upama paraming niskara kanandya dudu wiying jaman purwa manggut kabusananing gabita tangrungging melambang matumpa-tumpa parma panggung sang murwengkata sing gebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha larik runting basa dengeng gunung musura sayane naras saya karaos mulat sarira angrasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadhe jalma ingkang ing lokaca jarweh pusnaku jang carita lebet wis kagelar jering pangliran yeku jatra mirsani panggelaran inggih Purawa Surya Candra Darum Hyang Kartika wis kinurba utarate kawasa sahari aratri anggitri pawana Purateking tung sinagilir kewanti temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar tumangkarti sinambuntu japating kerbya dadi padang kutu-kutu langatung gembrono yang bronto dadi beranaan tanpa wicalan padang trawangan sinari sambang renah ingkang arsa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging ngalengan mukir abang merenganga lamun kaek saya andilat-andilato bumi saya dangu sumurup sanggwang arko katos sebelah kanan kiri ning abange semujenar kapur bawan sinari sanggwang basanta danem lukaton ijo royo-royo manggu gunung kang biru moyo-moyo pucing gunung temlan kedalu kasih ing Maraban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kamulodase dina warsa ngoyok buka karep Tegal sawahe panglur sulur datanana pedhoti serambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi sanggang arkasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebuyada rebutejo rebutukuwung Parandir datan wonten ing kamadhaning kegunging raja negari ing Astinapura ya negari ing Astina ya negari ing Liman Benawi ya negari ing Gajahhoya ya sinebat negara ing Kuru Janggala apanjare karo pambanganing kandha sang ratuning mangke krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombeng samudra binang langut kang tanpa pagut pegating manunggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakring pewisik sawane kineping jurang corong kinepung gosirung kinar suswing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebenganing pasir gulari garis pinggir tanem doang rembuyung royo-royo karang gitri royo-royon kelapa bumi subur masetan mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang awening tirtane iline kang pinara para plaine kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinaru hangileni sawah yang pategalaning Narakesma mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sacengkenging selo sadadinandra kang prakawi pandu badari sanggar pasabinan yajaruk misarek kang pinanggo pratiwi pategalan kumpul jeneng ngrubuyu godhongane ambe kowe nganti kaya manglung witane polo kependhem polo kesimar polo gumantung sadotan kuciwa cinawi pukulan kang mawe kesarasaning diri ingon raja kaya dewen sansayang rembug lamun siang aglaring mangunan lamun wanci surup sore samya bali mring kandhange sowang-sowang tatarana carane kandhang anggun anjing malang labet tebi saking tindak Durjana Seti samya sayuk seka kanthi akaluring nusa bangsa tuwin negari ing Astina kono gungembanging gunung anggung rungsana lestari tumurun trah tumrap sadaya dadi huruk-huruk aning lingkungan
langkung-langkung lamun to tinaliti sampun sami samet ing sesanggeman sepenta bisa tindak sansaya sinan saya Dewi Dwananing mumat sinamatan daya dinayan sawijining papan jating jejiban kang miju temah mawujud manunggaling cipta rasa karo swambabar karya kenging ngrasake negari Ngastina nalika semulagya mancik mring jaman kencana panjang punjung pasir pawukira jinawi gemah aripa kartata turta harja dasarnya negara kang gedhe bore padang jagate dhuwur kuku setor tato kuncarane turta kasisering manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusareng adil bangsa negari ing Ngastina menangiro den ucapno dasa namane Sang Nata Dasa arane 10 nama wis mestani ananging jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jakawitana ya Prabu Jayapitana ya Sang Kurawendra ya Sang Gendari Suta ya Dastarastratmaja ya Sang Tripamangsa ya wenang jejuluk Sang Prabu Gandharya Nalendra gagah piteksa turta kasinungan kasekten niruwi pepasan pinata mendat jina mendar trumbak benggung sinuda putung ugi pinter mengolah onclang godo oleh pabaratan Sang Nata pindhane kadya Sang Senopati Sang Nata arsa gandeng madaring Damparsana siniwaka sanjaya para kawula tasih nayaka yang punggawa banyak dalang arta walika sawong galing Mas Kaju kang sarwaratna datan mantra-mantra Sang Nata Prabu Duryudana gawe madaring Damparsana sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugyaning Jawanta binayang bayang sang yaning para hapsara hapsari kawis tinggal pepandir sagung kang samya semewa pindhane samudra pindhet daratan yatatan kantun wiswanipun Sang Hyang Warung tetungguling praja negari ing Ngastina lasinta ing kemareng caket dene mangarsa muhung marangka nata dalem negari Ngastina nenggih Sang Nindya mantri pangrasa muka pidaleming plasa jenar nenggih Sang Rekanapati Harya Sengguni ya Harya Suman ya Raden Dirgantalpati Prandini Sang Prabu Duryudana mangke animbalan dhateng Wiswanira kadang Pandhawa nenggih satring jadi pati panenggahing Pandhawa ya satring tunggal pawenang kasih Sang Raden Ayawarkudara ya Raden Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Diloka ya Sang Wayunindya ya Sang Gandawastratmaja datan kantun ugi katon wiswanipun panengah Pandhu satring Madukara Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka Prandini manggarsa ngrawakaken dhateng Pratanira nujung negari Ngastina nenggih Sang Tapa Begawan Durna Prandini mangke Sang Prabu Baladewa nalendring Mandura katimbalan Wiswanira ndadosaken kagem setaning penggalih mulat sanjaring para kawula ingkang samya ngangsek Wiswanira para pepepet pipit para sasat atau pandenggul tatan pasela lan bersikat ing para sebeng jaya mlutek gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu dahe mondeng mangsa labuh payung megar mendhi jamur barat ing mangsa rendeng tumbareng ngrangap sating mangsa katiga Prandira tunggal tidem sinembat dari pasewakan negari Ngastina nadan kuntal panunggu pasawu tatal pampah dadosaken kumangling wijining mantuku Sang Prabu Duryudana gendering kababaring lisan
ingkang kadisutama Gusti sasongkan surya Rabanya sumangsa Suritinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspitenggo Dono Miang Mansra Sarwarokma Ranggeng maneh Narawata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring teca leliwaran ler kilat sisiring tadet sisiring tadet Wimbo kekondo mrene
Tiupeng ma to mandung saparan mangambar kungas ngepeke jero pasewakan mangkya darajating praja kawuryan wasanya ruri ora pangrehing ukara karana tan papalupe atilar silastuti sucana sarajana kelu kalulun kala tito tidom tandhaning mati anda yang ngarat di neng karoban robekto Iwangsuk mono mangadiri ruwi ono sasbentaning sejagat wasane kubono nurwangge paman pate Arya Sengguni paman pating Ploso Jenar ayo dadake kaget pekenira si paman pate Arya Sengguni wontene wakenira isen biji wenten ngajengan manira paman pate Arya Sengguni paman pate Arya Suman kawula ana ninggih kir dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula anak Prabu Jaka Pitana ya anak Prabu Duryudana sekawit padukami dhateng piswanipun ingkang paman ing kepatihan nggir ing jawi sanget damel kwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun gumitir acara maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan nggih dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana kawula ana non
Paman Badar Sengguninggi kati paran kang sering biji nangka dadi batal wakilingsun pranata tata rakiting kaparajan Marata Dyagi aturna marang panjenenganingsun samendang aja nganti kekarempin Paman Badar Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala menawi paduka dangu dhateng tata rakiting kaparajan negari Ngastina nggih tartentu sedaya datan badhe angguciwani awit saengga para kawula samya sayeksa kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Gajah Uya mandhapipun dumateng para adik prajuritan sangya para sata Kurawa ingkang boten kendhat ngenya tansah gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katempuh marang muka tartentu boten badhe anggep kunca paduka anak Prabu ingkang pamaning kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana ninggi Paman Hari Sengguninggi teka damel bumbung sartane damel marmanahipun ingkang putra Ngastina awit jangkep kang dadi aturira Paman boten liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase urip Paman Badar Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuh badhe suwala namung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana Paman Haryayi kula tampi kendelo sami-sami mboten langkung kaprayogana lenggah singandika Paman Harya menapa ingkang sampun paduka dawuhaken lenggah kula kados dene kirang sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu kawula ana ninggi nun mangke pupuh nebat pupuh nemban Dewa Buddha nggih sampun sekeca lenggah wonten datulih praja negari Ngastina kula aturi langgeng marayogaken pilenggahipun pupuh nemban Dewa Buddha pupuh nemban ngawu langit Niwang Agung muga ngayomi marang paraja negara Ngastina sak isine ya nggih anak Prabu Jaka Pitana iya anak Prabu Duryudana ora liwat nggonmu marayogake kelawan sowan sartane lenggahipun bapa ing awu-awu langit ya pun bapa Dewa Buddha ora liwat mus prayoga banget anarimaku nggih ora liwat aku ngaturke salam taklima ngatur pupuh nebar iki samangke damel bumbung sartanipun damel marem tiasing ingkang putra Ngastina pun Duryudana pupuh nemban iya Marata Dyagi satatakna sangyaning para wadyabala sartane para kawuling kang padha gantung siba pun bapa mung kari nderek nggih anak Prabu Jaka Pitana nun mangke pupuh nemban Durna pupuh nemban Sokalima pupuh nemban Kumbayana akhiripun paduka kula piji rawuh lenggah wonten ing datulih praja negari Ngastina ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja mugya kunjuk wonten ngarsa paduka pupuh nemban Kumbayana pupuh nemban Sokalima lole kentas waru gembal manyar-manyar doneng dungkul wana alas dadi wana oh latalah Hige ger anak Prabu Duryudana kasinggihan samangke amiji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing Sokalima ingkang bapa pun Kumbayana sowan kula nampi pambagya raja saking paduka anak Prabu Duryudana sowan kula tebih saking rubeda caket marang kawidadan lan sowan kula Rahayu Widata nering sambikala nggih anak Prabu mboten langkung keparengga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang bapa mugya kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana pupuh nemban Kumbayana iki sampun kula tampi damel bumbung dasingsun mboten langkung prayogakna anggen jengandika paduka pupuh nemban Durna lenggah iki kados sampun mboten kirang prayoga pisanipun ingkang bapa ing Sokalima nggih kula non apa dene Dimas Werkudara kadangipun kakang sawise wis sawetara wektu Jumandra
pesanggra ning Prajanegara Ngastina Werkudara prayogakna lungguhmu Bratasena kathahipun Kakang. Wah Duryudana kakangku ya nggonmu mbageke sartane prayogake kelawan nungguhe Werkudara sawanku Mayadéni wis ora kurang prayoga nggonku ngadhem ngersani Duryudana kakangku Werkudara ya ya mbok sadurunge aku katurke basaku katura Werkudara ya siat diatur bekti ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat ndayani marang uripe Werkudara apa dene Dimas Arjuna padha kanthi prayogana lungguh siadi nggonmu wis mesanggrah ning Prajanegara Ngastina Arjuna kula wonten maring dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana amiji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Arjuna lenggah kula sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Nur Wangge Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura samanggaken kula miji dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa kenya sampun rawuh wonten datulih Prajanegari Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan miwah pambagyararja sartanipun aseng pasegan monokrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat Pathik Indra Jala Dewaku Yayi Prabu Kasinggihan Yayi Prabu inggih sampun paduka dawaken pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana sampun tinampi dhateng ingkang Raka ing Mandura estu damel bombong tasing manahipun ingkang Raka ing Mandura wonten sak mangke sowan kula kapiji kanthi prayoga sarta kanthi kawontenan ingkang nengsemaken saha hubungaken manah boten langkung aseng pasegan monokrami sampun kula tampi ingkang Raka kendela sami-sami kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Pitana Koko Prabu iki sampun kula tampi akarya bombong jas manahipun ingkang rayipun Duryudana boten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Yayi Prabu sampun kados boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka ing Mandura Yayi Prabu Jaka Pitana nuwun sewu anak Prabu Baladewa nggih rawuh wonten Prajanegari Ngastina ingkang Paman Sukalima ngaturaken kasugengan bobodra pamujinipun iki antuk pamujing pamanku mbaya ning Sukalima saha pangestu ning dewa sowan kula tebih saking rubeda caket mring karahayon Bapak kula ngaturaken puja pangastawa inggih kendel sami-sami nggih pun prayogaken lenggahipun sampun boten kirang prayogi pisahan kula Bapak Baladewa kakangku boleh kakangku Werkudara katurake basaku katura kadhahipun Kakang Dimas Werkudara ya siat diatur bekti kelanipun Kakang ana ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara yo tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan nggon wulunggu Werkudara kaya wis ora kurang kepenak Dimas Koko Prabu ngaturaken kasugengan sakrawipun Arjuna ya prayoga sawanipun Kakang Raharja sawanku kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa ana pangestunipun Kakang ing Mandura wae Tampanana sampun sanget anggen kawula pundi Werkudara Baladewa kakangku apa ora mengko dhisik wektu sak mengko iki ya wektu iki pun Kakang nampa timbalan nampa nawala saka ngersani Yayi Prabu Jaka Pitana surasaning nawala pun Kakang kinen sowan ngersaning para Sata Kurawa ya kinen sowan ana ing Datulaya Prajanegara Ngastina sak mengko ingkang nedheng anake Pasewakan Agung yo gawe kaget setanipun Kakang ing antarane si Adi kuwi perangane Pandhawa si Adi Panenggak sartane si Adi Paneng alakot komapan unik Prajanegara Ngastina Werkudara
Wah, yo. Baladewa kakangku, mangertiya. Anane Werkudara sartane Arjuna sowan ana ngersane Duryudana kakangku mergo aku uga nampa ya kuwi nawala ingkang surasane padha kaya ingkang wis mbok ngendikake. Babagan wigatine apa aku ora bisa matur ngersane Baladewa kakangku. Jernatane kuwi dudu wenange Werkudara. Werkudara eneng kene jejere mung daya. Kamu ingkang dadi nalindruning Rajanegara Ngastina ya mung Jaka Pitana kakangku. Wah, mula babagan wigatine apa tak jaluk tanjena ana kersaning Duryudana kakangku Baladewa. Ya. Ngono Werkudara. Ya wis. Menengaken ya Haji, nuwun sewu. Sewu lepat aturipun ingkang Araka ing Pandura kula diagem wangaksami. Kagiyatsane manahipun ingkang Raka ing Mandura teka kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Tumili sak mangke gandeng sampun satata sartanipun sampun prayogi sowan kula. Wonten ngersanipun Yayi Prabu Duryudana keparenga sak mangke kula nyuwun dawuh timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana. Menggah punapa ingkang dados wigatosipun. Menggah punapa ingkang dados daruranipun ingkang Raka katimbalan sawan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Durwangi. Koko Prabu sewu kalepatan kula diagem mangaksami. Yayi Prabu kasihan. Sewu lepat kula nyuwun lumebering sesamudra mangaksami wonten sak mangke. Kula wantun ngrawuhaken saha ngaturi rawuh padukan Jaka Prabu Baladewa. Sayekti anggen kula ngawontenaken pasewakan saha kula nimbali dhateng wiswanipun kadang kula panenggah sarta kadang kula panenggah menika mung dipun sababaken awit negari Ngastina sak mangke wonten pandhita enggal katon inggih pandhita ingkang sampun lenggah saha mesanggra wonten sak pangeranipun ingkang rayi pun Duryudana mriku inggih menika bapa penemban Dewa Buddha pandhita ing awu-awu langit. Pramila sak mangke Koko Prabu sewu lepat diagem mangaksami. Gandeng ingkang rayi mriku cubluk ing nalar cingrangging samubarang. Kula kita sih meguru saha kula necep ngelmunipun Koko Prabu Baladewa. Pramila sak mangke kula suwun kanthi saged paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Paringa sesarepan menggah kados pitaken kula badhe meguru suwita dhateng pendhita enggal katon inggih menika pun bapa remban Dewa Buddha saking pertapan ngawu-awu langit Koko Prabu. Leng-leng ramyan ingkang driya leri nyawang candra katawangan sumu ing jas kato ritan limot kabyarsaning rojit para merembeng ndri yoma nawung kekuwungan jawang wisesa tanhono kang kujiwa raras
Wah, latala ya jagat pangestu warwayahu Bathara jagat. Nuwun sewu Yayi Prabu. Sepisan ingkang raka ing Mandura midhanget sabda tapa paduka Yayi Prabu Jaka Widana paring dawuh. Bilih wonten pandhita anyar katon ingkang samangke sampun sumandha lan mesanggrah wonten praja negari Ngastina. Yayi. Yayi. Yayi Prabu. Ingkang sepisan ingkang raka ing Mandura nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka nderek bingah teka samangke Yayi Prabu Duryudana nampi paswitan so nampi rawuhipun pandhita enggal katon inggih menika pun begawan sinten Bapa Penemban Dewa Buddha inggih menika begawan Dewa Buddha saking mertapan ngawu-awu langit ingkang raka mathuk Yayi ingkang raka mathuk Jeniatanipun danging gesang wonten ing alam padang menika dipun wenangaken kinarya budidaya. Mrisak mangke saged ngulir budi saha ngasah kadiwasan. Srana anggenipun badhe ngulir budi sarta ngasah kadiwasan mriku inggih kanthi lantaran meguru gegulang ilmu marang sinten kemawon. Dhateng sinten kemawon menika kedadipun conto sartanipun kedadipun tuladha menawi inggih dados pakartinipun. Nanging wis semanten Yayi. Boten sedaya pendhita wonten ing alam padang menika nggadahi ilmu ingkang sae sartanipun boten sedaya titah ingkang nggadahi patrap nista wonten ing alam donya menika lair lan batosipun ugi nista menika babar pisan boten saapi-apike perkara mesti ana eleke saelek-eleke perkara mesti ana apike pramila menawi menapa ingkang kula aturaken menika kula suwun kanthi sanget Yayi menawi paduka ndaraturipun ingkang raka ing Mandura kula aturi milah sartanipun kula aturi milih kula aturi metang ugi kula aturi metung babagan perkawis ingkang sakmangke badhe damel srana anggen paduka Yayi Prabu Duryudana saged gegulang ilmu dhateng sinten kemawon lajeng mitrat paduka Kanjeng Koko Prabu babagan kok Bapa Penemban Dewa Buddha mriku kados pundi nuwun mangke menawi ingkang raka mathuk kemawon menawi sakmangke Penemban Dewa Buddha menika mapan wonten negari Ngastina saha mejangaken ngilmu dhateng Sangya Parasata Kurawa. Nanging kula menika namung nyuwun dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana supados milah lan milih menika sababipun menapa jeniatanipun tiyang meguru tiyang gegulang ilmu menika namung nuhoni dhateng paugeraning tembung utawi paugeraning tetembangan. Lamun sira geguru kaki amilya menungsa kang nyata ingkang becik martabate kang sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngurangi syukur oleh wong tapa ingkang wis amungkul tan mikir marang pawehing liyan iku pantes guranana kaki sartane kawruhana mriku tiyang meguru menika paugeranipun namung mriku ingkang kedadipun cepeng satanipun kedadipun gegem namung paugeran sarta inggih menika artosipun saking tetembangan menika kula wau Yayi. Lah lajeng malih kula badhe nyuwun dawuh saha kula badhe nyuwun pirsa dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana. Nyuwun pirsa babagan menapa dhateng ingkang rayi pun Jaka Widana. Mangke riyin pendhita enggal katon inggih menika pun pendhita ing pertapan ngawu-awu langit inggih menika pun begawan Dewa Buddha menika badhe mejangaken menapa sartanipun wigatosipun menapa teka samangke mapan wonten Raja Negari Ngastina menapa ingkang badhe dipun wejangaken Yayi samangke mitra dawuhipun Bapa Penemban Dewa Buddha kados pundi Bapa Penemban Dewa Buddha panjenenganipun bakal mejang ngilmu kasampurnan kawrusakan paraning dumadi sastra cetha panggrawating diyu dhateng Sangya Parasata Kurawa ugi dhateng Sangya para Pandhawa nanging sakmangke wonten syarat serananipun mangke riyin Biyayapun Penemban Dewa Buddha badhe mejangaken ngilmu kasampurnan dhateng para Pandhawa miwah Parasata Kurawa nanging wonten syaratipun syaratipun menapa Yayi sarananipun inggih mriku Bapa Penemban Dewa Buddha
kersa sartanipun badhe sembulur nggihipun mejangaken ilmu kasampurnan menawi kelampa murungaken perang ageng Bratayuda sartanipun wontenipun Pandhawa inggih menika Werkudara kaliyan Arjuna dipun timbali sowan mriki menika awit para Pandhawa badhe dipun suwuni paseksen sarta badhe dipun dawuhi kinarya lampah tandha tapak asta wurunging perang gedhe Bratayuda lan para Pandhawa badhe dipun rukunaken kaliyan pun para Satawurawa Koko Prabu sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang Nalin rombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurta krore kagiri-giri malah ya jagat pangestu ora upun ora jagat Yayi Nun Sewu Koko Prabu kados pundi ing sekawit kula mathuk sartanipun kula sarujuk nggenipun penemban Dewa Buddha badhe mejangaken ilmu kasampurnan dhateng pun para Pandhawa awit menika badhe amimbuhi dhateng kasektenipun para Pandhawa miwah para Satakurawa mboten namung badhe amimbuhi dhateng kasekten nanging antawisipun para Pandhawa lan para Satakurawa menika badhe saged mangertosi dhateng menapa sartaipun dhateng pundi tiyang gesang menika badhe dawah sartaipun badhe dumunung wonten pundi awit kawruh kasampurnan menika kalebet kawruh sangkan maraning dumadi kados pundi dumadining manungsa mekaten sekawit kula bombong sartanipun kula mathuk menawi penemban Dewa Buddha menika badhe mejangaken ilmu kasampurnan menika Yai nanging nuwun sewu sareng kula midhanget pirembagan menawi penemban Dewa Buddha badhe murungaken perang gedhe Bratayuda mengkene kula kok mboten mathuk sartanipun kula mboten cocok lan kula mboten krumoso nggih menapa kula dipun maringi dipalilah menawi sekiripun kula badhe pirembagan kaliyan penemban Dewa Buddha Monggo kersa kemawon akhiripun badhe perembakan kaliyan penemban Dewa Buddha Penemban apa nggih anak Prabu samangke Koko Prabu Baladewa ngersaken pirembagan kelawan Paduka oh iya mbok menawa pancen ana rembug ingkang bakal diaturake ana ngersaning pun Rama ya aku njaluki dipalih aku tak maju sowan Kunggir sumangga Penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang susu angin ngentinggone nyang kalih kangkung beksi miber alah ya ceket Dewa Bathara hung mastu Rama sidam saring bawana langgeng ora mengko dhisik sinuwun apa pancen sira ingkang aran Prabu Baladewa ingkang kepengin sapi rembugan kelawan aku ya kelawan Begawan Dewa Buddha wah ladalah ya jagat pangestu ora upun ora jagat wah layak to layak Karang Pendhita Sumunar tejane mula Yayi Prabu kegut gandrung marang ilmu ingkang bakal diwejangake. Yo, Penemban. Nek kowe nanjeke kelawan aku, ya aku iki Prabu Baladewa, ora ana liya. Iki Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mengko sikik sinuwun. Piye?
ning atase aku ndangu lawan kowe menehi wangsulan marang Begawan Dewa Buddha. Mongko kowe tanpa nggunakake tata krama, kowe tanpa nggunakake subasita karo wong tuwa ora basa. Apa kaya ngono kuwi cacakaning Nalendra Mandura? Lho, Kosik. Kosik piye? Kowe aja ngawur. Kowe aja waton bisa ngucap kowe berban. Anane Baladewa ora tata krama sartane anane Baladewa ora basa karo kowe kuwi, merga kowe kuwi uga ora basa. Kowe uga ninggal marang Subasita. Nggon mundangu lawan Baladewa. Merga patrap sartane paugeran wong urip ning tanah Jawa kuwi mung nuhoni marang ya kuwi tetembungan. Nek kowe pengin diajeni kowe ngajenono, nek kowe pengin dibasani kowe basanono marang sak pepadane. Nanging Subasitamu ing kaya mangkono mau ndadekake Baladewa ora sudi yen aku kudu ngajeni karo kowe. Merga kowe ora ngajeni marang Baladewa. Oh, ngono. Yo, mulo aja kaget. Sartane kowe aja duwe rasa sing kepiye-kepiye. Aja duweni pandhakma, sartane aja duweni pitakon. Kena ngopo Baladewa ora basa karo kowe? Merga kowe ya ora basa karo Baladewa. Oh, ya wis. Yo, arep ngejak apa tak ladeni kowe? Lho Kosik. Anane aku maju ki merga aku midhanget apa kang dadi timbalanmu. Yo. Ana dawuh pengendika apa sinuwun? Aku arep takon karo kowe, Berban. Penemban Dewa Buddha. Prabu Baladewa kepiye? Wis iki. Ing antarane kowe swanere Raja Negara Ngastina kuwi kowe arep mejangake ilmu kasampurnan marang para Pandhawa lan Kurawa. Iya, pancen nyata kuwi. Kowe ingkang dadi pengangkas sartane gegayuhane Begawan Dewa Buddha. Nggonku mapan ana ngersani anak Prabu Jaka Pitana iki sayekti sepisan aku arep ngrukunke para Pandhawa sartane aku arep mejangake ilmu kang sampurnan. Apik panjang kamu apik. Gegayuhanmu prayoga. Ternyatane pancen wis mataun-taun Pandhawa lan Kurawa kuwi ora bisa rukun. Baladewa ingkang arina lawan mengimung tansah ngajab sartane mung arep-arep nyadong bisa apa Pandhawa lan Kurawa bisa rukun. Kowe saguh ngrukunke. Iya. Nanging miturut ngendikane aja Prabu Duryudana nggon arep ngrukunke sartane nggonmu arep mejangake ilmu kasampurnan. Kawrusangan maraning dumadung saning para Pandhawa ndadak nganggo lantaran, ndadak nganggo syarat. Ya kuwi kudu murungake Perang Gedhe Bratayuda. Ya ora? Ya ora Begawan Dewa Buddha. Ya pancen nyata, merga ngene sinuwun. Anane aku arep murungke Perang Gedhe Bratayuda kuwi merga aku ora sarujuk. Sartane aku ngeman marang kekadangan. Ngeman marang kekadangan lire piye? Aku ngeman marang kekadangan yen to nganti Kurawa sartane Pandhawa kelakon nindakake Perang Gedhe Bratayuda entuke mengko apa? Nek nganti Pandhawa menang, kuwi sing dikukup mung negara suwung. Nek Kurawa menang sing dikukup ya mung negara suwung. Tur meneh, jroning peperangan kuwi ora ana kok jeneng wong duweni rasa kabagyan, ora ana kok jeneng wong duweni rasa tentrem. Jroning peperangan kuwi eneke mung rasa ngrantes, eneke mung rasa ngresula. Eneke mung rasa nangis, eneke mung rasa sedih, rasa sungkawa. Merga ditinggal karo bapakne, bocah ditinggal karo wong tuane, ditinggal perang, maju ning Mabaratan. Lah ning kene iki aku sing ora mathuk. Tur meneh ning atase mung arep mbalekke satane mung arep ngrebutke negara kok dadak nganti ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Kuwi sing aku ora mathuk. Kuwi sing aku ora sarujuk. Mula Perang Bratayuda arep tak murungake. Dewa Buddha. Prabu Baladewa apa? Perang Bratayuda kuwi wis dadi jangkaring jagat. Perang Bratayuda kuwi wis dadi kodrat. Sartane Perang Gedhe Bratayuda kuwi ora iso disilahi nadan kanthi srana apa wae. Iya. Najan Dewa wae ora ana ingkang wani cawe-cawe babagan Perang Gedhe Bratayuda. Lah kowe iki mung titah. Kowe iki mung manungsa lumrah. Kedunungane ino lali salah apes lan mati. Elinga ngerti ya. Dewa wae ora ana sing wani.
cawe-cawe babagan perang gedhe Bratayuda kowe ming titah arep murungke perang gedhe Bratayuda sing mbok ora ganti apa weh lah ngosik sinuwun kowe aja waton bisa ngucap giri lusi jalma tan kena kinira nadyan to mung sak aku nadyan to mung sak pendhita ngawu-awu langit Begawan Dewa Buddha nanging yen to ketrima uripku tak kira perang gedhe Bratayuda ora sida kelakon sartane tak wurungake. Ya wis, sakarepmu. Tak tonton, tak sawang, tak delok kaya ngopo kridamu yen to pancen kowe iso. Yen to pancen kowe saguh, sartane bakal kasempatan kon arep murungake perang gedhe Bratayuda. Tak delok arep tekan sepira. Welah. Ana ratu kok sajak ngepal karo pendhita ya delokan. Nggon arep ngurungke perang gedhe Bratayuda ki ana syarat seranane. Ana syarat serana ingkang kudu ditempuh sartane kudu ditindakake. Merga perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon yen ta menungsa loro ingkang arep tak sebutake iki isih urip. Piye? Perang gedhe Bratayuda bakal kelakon yen ta ana menungsa loro ingkang isih urip. Iya. Sawa menungsane matur? Ora liya kejaba ya sepisan Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ping pindhone Semar Badranaya. Prabu Baladewa ngerti ya. Menungsa loro kowe ingkang tansah benthik-benthike. Menungsa loro kowe ingkang tansah nglincipi carang papak. Ngedu Pandhawa lan Kurawa supayane aja nganti rukun. Mula pengangkahku nggon arep murungake perang gedhe Bratayuda iki syarat serane kudu tak tempuh ya kuwi kudu bisa nyirnake marang Prabu Kresna sartane kudu bisa nyirnake marang Semar Badranaya Prabu Baladewa. Panus maring jajalanan sekretane bawana iblis lanat menungsa ora tatanan des malah ningrat gelak-geleng bumi panus maring jajalanan. Dewa Buddha kowe kok lakon teko dadi ngucap ngrasani Nalendra Ndrawati Prabu Kresna apa kowe ora ngerti yen to sing lunggane ngarepanmu iki kadange werda Yayi Prabu Ndrawati menungsa ora tatanan sekawit kowe arep murungake perang gedhe Bratayuda ora apa-apa wurono nek pancen kowe iso. Ning kowe wis ngucap ngrasani marang adhiku Ndrawati. Dewa Buddha, tak kira ora bakal langgeng konmu mapan ing Praja Negara Ngastina. Perkara iki tak kandhake ngrasani Yayi Prabu Kresna. Sing sang katriku mulung mangroma ing wadya Kardakura Kardakura rek kiri jagat Dewa Pawaremban Dewa Buddha kados pundi perkawis menika? Kados pundi apa? Koko Prabu Baladewa sajak duka yaya sinipi. Nesu mbak ya ben dasare Nalendra darah tinggi kok. Ratu ora tau sareh atine, ora tau sabar pikire. Pancen tak sengaja anak Prabu Duryudana aja kuwatir. Pancen pengangkahku nggonku bakal nyirnake Ratu Ndarawati kuwi supayane aku ingkang sepisan bisa gawe murinane Prabu Baladewa. Jagat Dewa Ndara.
Lajeng perkawis salajengipun kados pundi? Wis ditonton wae. Alon-alon mengko. Mengko ingkang keduga bisa mateni sartane saguh. Mateni marang sepisan Kresna ping pindho Semar ora liya kejaba ya mung Pandhawa. Gunane apa Werkudara karo Janaka mapan ning kene yen to dheweke ora saguh mateni marang Prabu Kresna sartane Semar. Wah. Dewa Buddha bapakku. Werkudara piye? Aku saguh mateni Kresna yen to pancen Kresna landang keluputan. Nanging keluputane Kresna apa lah kok kowe dawuh karo aku kon mateni Kresna karo Semar. Sik ta. Kowe kok takon wong loro lupute apa kowe iki ora ngerti apik lan bener. Ora ngerti bener lan luput apa ora ngerti apik lan elek. Lire piye kowe ngendika ngono? Coba gagasen. Wong loro kuwi sing tansah ngojok-ojoki sartane wong loro kuwi sing tansah gawe perkara supayane Pandhawa lan Kurawa kelakon nggone nglakoni perang gedhe Bratayuda. Mangka perang kuwi isine ming kawengisan. Perang kuwi ora ana kok sing jeneng wong guyu laka-laka ora ana. Enenge ming tetangisan. Enenge mung wong ting jlerit ora karu-karuan. Coba gagasen, coba bayangno. Apa kira-kira pakartine Kresna karo pakartine Semar sing tansah ngojo-ojoki lan tansah ndombengi marang Pandhawa lan Kurawa supayane kelakon nggone nindakake perang Bratayuda sing benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Apa kira-kira ngono kuwi dudu lupute Kresna? Jlamprong wi menawi miturut kula kok Koko Prabu Kresna menika lepat lupute kunapa lah menika wau ingkang dipun ngendikaken dening Bapa Nemban Dewa Buddha Koko Prabu lan Kakang Semar menika benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa supados kelampah nggiripun badhe nindaken perang Bratayuda nggih napa mboten. Wah edan ya wis yen ngono aku saguh mateni Kresna lungguh sing prayoga mengko bubaring pasewakan aku tak budal ning Durwati lan kula badhe bidal dhateng Karang Kadempel mejahi dhateng Kakang Semar. Lah ngono apik kok dadak do semaya senengane ora sigra-sigra bala kang tumingal pangajamba kang samya tali lerah dadet wileteng kata Danyuanggung mangun sang nidi minjang sang adil adinyo Padali Tresna Surawilaka kadya putra singa pregil pasti Joko Tendanya kang pangambak boyo tidemadaning pasewaken negaring Astina nalika semanten njegegreg kadya tugu Sinangkarta nenggenata ngastra Sang Prabu Duryudana awit midhanget pangandikanipun mandhata ngawu-awu langit nenggih Sang Tapa Begawan Dewa Buddha kedadak kapirang ing Sang Ya para kawula dasih sami ala bilih wonten titah slantah ingkang sowan minggah wonten ing Datulya Praja Negaring Astina mancat Pancaniti la sinten ingkang sowan nenggih Sang Kilurah Petruk kantong bolongan majaning Sang Luar Semar Badrana miwah Sang Kilurah Bagong ingkang mantun minggah madring Datulya mancat Pancaniti repepeh ya soto metarangan gawe kaget kang samya mulat mangrobeng para kawula kancana daya yak njaluk dalan
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amra kanggeng awita dencengan oh ya jagat pangestunggara Paman Daryo kula wonten timbalan nggih kados pundi perkawis menika akhir kula badhe gagapi nuwun sewu liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten sapangripun Koko Prabu Baladewa mriku kula nampi biswanipun Ponokawan Petruk kalian Bagong lah nembe kemawon bapakne dirasani nggih lah kok menika anake mara ting jruntrul lah kok teka kutuk marani sunduk nggih Gang ngopo iki ngopo apane awake dhewe lagi teka urung didangu urung dibagekke kok Patih Sengkuni omong nek awake dhewe kaya kutuk marani sunduk ora apa-apa Truk mbok menawa kowe wujud ancaman nggih saka Sengkuni mbok menawa mau saurung awake dhewe teka ngrasani arep mateni awake dhewe wis ngono wae Kurawa ki tiada hari tanpa niat arep mateni awake dhewe wo heeh wis gak kowe matur ngenteni didangu gak kowe matur ngersane sinuwun Prabu Duryudana oh iya nanging mangga kemawon dipun dangu kemawon mbok menawi nggadahi wigatos nggih. Paman Daryo kula aturi renggeng sekeca. Inggih sampun boten kirang prayogi. Mitra Kantong Bolong. Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwi. Padha kanthi raharja selamat sawarbu Mitra Kantong Bolong. Nona amit masang kaliman tabit rubina iki lho dumawaing tampa real pangestu ning sun wae tampa nono. None nggih sampun sanget anggen kawula pundi mugi dadosna jimat paripe ndayana ing kasantosan. Prayogatna Bagong sampun boten kirang prayogi. Petruk padha kanthi raharja sak sowanmu Petruk. Oh inggih Patih Sengkuni nggih bekti kula kunjuk Patih. Iya. Tak tampa ora lewat pangestuku Tamanana Bagong padha kanthi slamet sowanmu antuk berkah dongane Sengkuni lho kok ora ngabekti ora subasita karo aku ki patih lho Bagong patih ki rak ning negara Ngastina patih ki rak kanggone kawula negara Ngastina kanggone Nayaka praja negara Ngastina sing derajate sak ngisormu ning nek kowe ora ning negara Ngastina derajatmu kuwi mung padha karo aku. Mongko kowe kedayawan wong sak njaban rangkah negara Ngastina. Aku dudu kawula Ngastina, aku dudu kawulamu, aku dudu Nayaka sing sak ngisormu. Mula kang saka kuwi aku ora sudi nek aku mbok dawuhi aku takon basa, takon ngabekti karo kowe aku mah. Dasare cangkemmu ki elek. Ilah. Urung apa-apa kok Sengkuni wis dicangkem-cangkemke. Engko sik aku tak takon nek kowe ora rumangsa cangkemmu elek aku tak takon karo kowe. Ki arep takon apa Bagong? Kowe mau muni ngerti aku karo Petruk sawaning Datalaya Praja Negara Ngastina ki kowe mau muni kutuk marani sunduk. Ki werdine apa?
Hah? Ora ana werdi apa-apa ya mung aku mbangane ora omong ngono Kakang. Ah, aja ngapusi kowe. Aku ngerti. Kowe malam sura iki arep bakar-bakar kutuk to kowe. Dene kowe arep ngejak aku terus kowe omong nek ora ana werdine apa-apa. Wah. Gong, kowe iki radong. Apa? Kutuk marani sunduk iki kaya dene iwak kecemplung wuwu lho, Gong. Ah iya, ngerti aku, gek arep bakar, arep dibakar ngono ta iwake. Ora. Kaya dene mungsuh ingkang mlebu ning kandhanging mungsuh. Ngono lho. Walah, werdine elek ta, Tru? Elek. Ora kok arep madang, ora kok bakar-bakar lek-lekan iki ora. Mbok menawa ya wis ni ora apa-apa. Nek kira-kira kowe arep ngejak aku karo Petruk ora apa-apa. Aku iki sugih aku. Dasare bar entuk ijol kaca mobil pecah iki apa? Terima mobilnya tak buang, dite tak nggo bakar-bakar wis gampang wis kok ora usah dipikir perkarane. Iya. Wah kok ngleleng. Slamet atiku. Prayogakna Bagong. Kaya wis ora kurang kepenakne. Oh, Petruk padha kanthi raja sowanmu Petruk. Pamujinipun Penemban Durna wilujeng sowan kula Penemban bekti kula katur. Iya. Tak tampa ora pangestu tampan ana Petruk. Nggih sampun sanget anggen kula pundi. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Bagong. Wah, Penemban Durna nggih Penemban. Kepareng wiji dhateng piswanipun ingkang abdi pun Pak Pangeran Bagong. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa bekti kula katur Penemban. Ya. Pangestuku tampan ana apa ana kawan? Pangestuku tampan ana. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Wah. Petruk padha kanthi slamet sowanmu. Lho. Ndara Werkudara nggih Ndara. Wilujeng sowan kula bekti kula katur. Yo, tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bagong padha kanthi prayoga sowanmu. Ndara Werkudara. Yo. Sampeyan ki salah alamat. Salah alamat wi. Umume Werkudara ki enenge ning jejer Ngamarta iki jejer Ngastina sampeyan kok melu. Ana wigati kudu tak aturake ngersaning Duryudana kakangku. Oh, nggih. Bicara dong awake dhewe sowan mrene iki wigatine arep marani kuwi kok ora. Wis menengo wae kowe, Gong. Aku kok nek meneng dikira wayang mati. Ya wis. Ton nek aku meneng kok ndak ora mbok bagahi jatah rokok. Wong kowe mau ora ngempit 6 bungkus ta, Tru? Iya. Sing siji wis tak oncalke Semar kae mau. Karo mangkat rene wis tak oncalke Semar. Iya. Petruk padha kanthi slamet wilujeng Ndara Janaka. Bekti kula katur, iya pangestuku tampan ana. Bagong padha slamet. Nggih. Pamujinipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya. Tak tampa ora lewat pangestuku tampan ana. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Petruk kandhung gulung. Wonten dawuh sinuwun. Sowanmu tanpa tinimbalan. Ana wigati apa? Napa kula sampun dipun keparengaken matur ndak paringi purba asesa matur ana karsaning sun. Oh nggih. Saderengipun kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka. Yo, ingsun tampa sabanjure wi. Ingkang sepisan sinuwun. Kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kawula anggen kula badhe matur ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Yo, ora dadi ngopo para diagi matur. Oh nggih, matur nuwun. Sepisan sowan kula tetinjo dhateng kararjanipun para bendara kula, para punden ing negari Ngastina inggih menika pun para Sata Kurawa. Wondene ndungkap ingkang angka kalih. Sowanipun Petruk kaliyan Bagong menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika namung minangka duta kongkonan. Kula minangka duta panglawung saking negari Ngamarta. Duta panglawung. Nggih. Duta panglawung kuwi tegese duta kongkonan panglawung Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati? Mboten sida. Ora konsisten ta kowe iki, kleru kok ya kleru ngomong kowe. Minangka duta kongkonan saking para Pandhawa saking negari Ngamarta. Ingkang sepisan wigatosipun sowan dipun dawuhi
dening Sinuwun Prabu Puntadewa sawanten negari Ngastina menika kula kinen nanjihaken menapa kepara estu satanipun menapa kepara nyata bilih sak mangke panenggak Pandhawa kalian panengah Pandhawa inggih menika Ndara Janaka kalih Ndara Werkudara menapa estu mapan wonten praja negari Ngastina menika ingkang badhe kula tanjaken nanging gegandhenganing sak mangke ingkang abdipun Petruk kantong bolong sampun malah sampun sak pirembagan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih pun mbageke kalih sowane Petruk kula sampun mangertosi bilih sak menika Ndara kekalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka mapan wonten negari Ngastina lah lajeng menapa ingkang badhe kula tanjihaken sowan kula menika namung nuhani dhateng menawi nggih dados dawuhipun Sinuwun Prabu Puntadewa bilih kula dipun dawuhi sowan wonten mriki menika kula kinen amboyong inggih menika kula kinen ngaturi konduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta mergane anu sinuwun niki cekaas kemawon rembuke kula kalih Petruk Bagong kepiye negara Ngamarta niku ketaman ruhara negara Ngamarta ketekan dahuru merga negara Ngamarta koncatan marang inggih menika cagak tuwak bebeteng tinanggulanging praja negari Ngamarta inggih menika Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka lah sing mapan teng negara Ngamarta niki mung Sinuwun Puntadewa kalih Ndara kembar mongko nek enten napa-napa piyai-piyai niku isane mung meneng piyai-piyai niku isane mung mendel nek enten napa-napa enten parang muka sing depani teng negara Ngamarta panjenengan mboten isa temandang merga nggih awit saking kawontenan ingkang ringkih lah niki sawane Bagong kalih Petruk niki ajeng boyong kondure Ndara Werkudara kalih kondure Ndara Janaka menawi kula dipun maringaken menawi Ndara Werkudara dipun maringaken dhateng dipun Petruk kanthong bolong badhe kula boyong wangsul wonten negari Ngamarta kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan nek kudune nggih sampean masrahke kudune sampean nggih maringke wong nuwun sewu sing dadi Pandhawa niku Ndara Werkudara kok dudu Sinuwun Prabu Duryudana kok sing dadi pirangane Pandhawa niku Ndara Werkudara dadi Ndara Werkudara menika dados kadang tarunanipun Sinuwun Prabu Puntadewa nek kakange ngresake adine kon kondur nggih adine marepaksa kondur ning ewa semanten lho Sinuwun umamya sak mangke Ndara Werkudara nderek pernatan negari Ngastina menawi mboten saking palilahipun Sinuwun Prabu Duryudana Ndara Werkudara mboten kondur mboten dipun kemarangaken kondur dhateng negari Ngamarta rembag salajengipun kula pasrahke Bagong nggih Gong nggih Bloko suta blak utang terus tegang. Oh. Terus terang, Gong. Terus terang. Aku tegang ae. Wah. Kowe iki kok neka-neka. Blak utang terus terang. Blak utang terus terang. Niki kelompok dipasrahi Purbawasesa kalih Sinuwun Puntadewa. Kelompok dipasrahi Purbawasesa, Bagong, kowe sing dadi gentho. Ana ing Karang Kadempel. Ya senajan aku ki ora seneng nek ana cecongkrahan senajan to Prabu Puntadewa ki ora seneng ora srek nek ana padudon nek ana keributan ning gandeng iki dadakake serana lantaran isane adikku Werkudara karo Jelampor kondur neng negara Ngamarta nek kira-kira mengko Werkudara karo Arjuna ora kersa kondur ora kersa mulih ora kersa bali neng negara Ngamarta kowe tak pasrahi Purbawasesa kowe arep ngopo wae neng negara Ngastina sak karepmu dadi kula ampun nampa ngendika saking Sinuwun Prabu Darma Warimin Darma Kusuma saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma nggih kados ngaten menika nek ngaten Sinuwun Prabu Duryudana sakuramane kula aturi jaga ajang sing ngombo beteng sing kandel kok jaga ajang jaga ajang jaga jagang ora jaga ajang nek ajang ki nek wong arep madang oh ya aku ya arep madang sik kaya wong kok wetenge semego wae ora jaga jagang sing jero beteng sing kandel ya jagat pangesungkara
Petruk, wonten dawuh sinuwun. apa kira-kira kowe ra mangerteni yen to anane Werkudara lan Janaka mapan ing negara Ngastina iki mergo arep nampa wejangan ilmu saka pendhita anyar katon ingkang wis mapan ing Maraja negara Ngastina. Mengke riyen. Ndara Werkudara kali Ndara Janaka badhe nampi wejangan ilmu saking pendhita enggal. Yo, Sinten? ya kuwi bapa nemban Dewa Buddha pendhita ing awu-awu langit ingkang wis satata bakal mejangake ilmu marang Werkudara Putra Janaka. Gong. Ora kasil iki, Gong. Ora kasil piye? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora dientukke tiga bali. Minggir kene tak saduke ratune kene. Wis sabar. Aja terus arep kerengan ngono kuwi aja terus rono kasar ora. Sebabe apa, Tru? Sebabe apa? Genahke. Kok Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora entuk digobali iki? Eneng pendhita anyar katon peparape Begawan Dewa Buddha arep mejangke ilmu karo Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Nek urung disida diwejangke ilmu Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung entuk gobali. Sapa pendhitane? Dewa Buddha. Sing lunggone ngarepe Durna kuwi kayake. Oh lah iya. Pendhita kok ngentutan. Mau aku lunggone burine kok ming anggere anget kok ming. Pendhita apa? Pendhita ora dewi bawa blas. Ayo mbok menawa ora. Lho nuwun sewu. Ning niki kula niki nampi dawuh saking Sinun Puntadewa niku. Nek umpama kira-kira niki kula pirembangan kali Begawan Dewa Buddha kados pundi? Kowe arep rembugan karo Begawan Dewa Buddha. Nggih. Arep ngopo? Lah nggih niku negosiasi bab perkara Ndara Werkudara kali Ndara Janaka ingkang badhe kula boyong kundur wonten negari Ngamarta. Ya wis sakarepmu, Begawan. Ana dawuhmu apa, Ngger? Samangke Petruk kantong belum badhe pirembagan kelawan Jagandika Paduka. Akhiripun badhe boyong wangsul iki uga Werkudara kaliyan Arjuna. Lah dalah minggir aku sing ngrembuki, Ngger. Oh. Cuangkang hangro sesumbar mawa lindhu bumi gonceng kumaludo kuntor gatok lah wonten pandhita ingkang majeng ngadepi kalih Petruk menapa sampeyan menika penemban Dewa Buddha penemban. Ya dasar kepara nyata Petruk kantong bolong kowe. Nggih, kula pun Petruk kantong bolong. Nek kowe takon karo aku ya iki. Ya iki Begawan Dewa Buddha ya iki. Nggih. Ora aku arep takon karo kowe. Pripun Begawan? Kowe jare arep rembukan karo aku. Oh nggih, estu. Kula ajeng pirembagan kalih panjenengan. Mergo ngendikane sampean arep mejangke ilmu kalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Lah mengke riyen ngilmu napa sing ajeng sampean mejangake? Aku arep mejangake ilmu kasampurnan kawerusangan paraning dumadi ana ngersaning Werkudara lan Janaka. Nanging ngerti ya anggone Werkudara Janaka ora tak keparengake lunga saka negara Ngastina iki merga dheweke tak jaluki paseksen. Lho dipun suni paseksen? Iya. Napa najeng pemilu? Wah kowe iki kok tak jaluki paseksen kinarya wurunging perang gedhe Bratayuda. Sartane mengko Werkudara lan Janaka tak dawuhi supayane tandha tapaasta. Perang gedhe Bratayuda diwurungake sartane Pandhawa lan Kurawa kelakon rukun Petruk. Oh. Mengkirian menewan. Kula kok ora mathuk karo sampeyan. Ora mathuk piye? Sepisan kula niki pun ganjel rasane atine Petruk. Ganjel sebabe sampeyan menika pendhita mongko arep mejangke ilmu kasampurnan. Nuwun sewu. Sampeyan pirsa mboten kalih lakone Ndara Werkudara ingkang wis kawuri. Sampeyan pirsa napa mboten tau tate midhanget kondange napa mboten?
perkara lakone Ndara Werkudara ingkang nalika ngupadi wujuding banyu suci Perwitasari menika ngupadi ngilmu kasampurnan nalikanipun pinanggih kalian Sang Dewa Ruci. Ya aku ngerti lho. Teges Ndara Werkudara menika janjane mboten butuh diwejang ilmu kali sampeyan. Mboten butuh wejangan ilmu kasampurnan saking sampeyan merga Ndara Werkudara niki pun pirsa malah panjenengane pikantuk langsung saking dewane. Nanging anane aku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda kuwi akinariyos srana rukuning Pandhawa lan Kurawa. Banjur nggonku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda iki kudu ana srana ingkang ditempuh. Ya kuwi para Sata Kurawa lan Pandhawa kudu bisa nyingkirke sepisan nang Ratu Ndarawati. Nata Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna ping pindhone kudu nyirnake sing jeneng Semar Badranaya Petruk. Mikir ora? Nggih. Aja muntap lir krentat duka yayasinepe. Netra kocak ngondara andir. Hidup nyomalon saka adani rombanan yen sinapun mring sagedheng. Oh. Mareng aku omong yen to anggonku arep nempuh srana mateni Kresna karo Semar. Iki kok ana menungsa praupane kaya babi nyeruduk kowe kuwi. Rumangsane apa parat? Strayali binentang laut. Hantu laut kowe. Ora engko sik kowe sapa? Kowe iki sapa? Ana menungsa kok wujudane kaya kowe. Isa wae, Mbah. Hah, kok sik? Sadurunge nek kowe takon karo aku iki anake Semar. Iki anake Semar. Kok sik, Mbah? Aku krungu rembugmu kowe kandha nek kowe arep mateni karo Semar kok marai runtik atine Bagong. Hah? Lupute Semar apa? Klerune Semar apa kok Semar arep pateni? Semar ki ora sata pateni. Semar ki wis tuwa. Engko modar dhewe. Kowe iki padha wae ora jare arep mbelani bapak. Mbelani kok. Rumangsane apa? Sinuwun Kresna ki lupute apa? Hah? Sinuwun Kresna ki kenal karo kowe ora, bapak ki tepung karo kowe ya ora. Kowe iki dudu sapa-sapane Sinuwun Kresna, kowe dudu sapa-sapane bapak. Ora lah kowe iki arep ngopo? Arep nesu. Aku wis mecicil ngene iki wis nesu aku. Lho mangsane apa? Strayali binatang kowe. Pendhita ora, pendhita kok mulang sarak kowe. Pendhita kuwi kudune ngene ya, Mbah. Pendhita ki ngajarke kerukunan. Nah pancen kok arep mejangake ilmu kasampurnan ngersani Ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ora masalah, ora apa-apa. Oke, this is fine. No problem. Ning apa ya pantes, apa ya sak mestine sartane apa pantes diarani pendhita. Nek pendhita kok ngajarke tumindak nista. Tumindak nista ku sing ngendi? Wah, lah iki kaya ora sadar tenan iki truk ora iso mbedakake pendhita utawa ora iso mbedakake perkara apik karo kleru iki. Sebabe iki kaya ngene kok diarani pendhita, kaya ngene kok disuwit-suwitane ra. Kok sik to? Apa ana jamak lumrahe wong arep ngejangake ilmu kudu mateni karo wong liya. Lho, ngene ya Bagong. Wong arep nggayuh kanugrahan kuwi kudu ana korban ingkang ditempuh. Kok sik? Cen aku ngerti kudu ana korban sing kudu dikorbanake nek arep nggayuh kanugrahan. Mergo aku ya tau nglakoni. Ngono. Aku ki arep utang BPKB ya kudu tak sekolahke sithik. Wah, sing tok nggugaran kok utang kowe kok. Ha witekno, nek arep entuk dit ya kudu ana jaminane sithik kok ora. Ning ngene, lupute Sinuwun Kresna karo kowe iki apa? Lupute
Bapak karo kowe iki apa kok kowe arep mateni bapakku Semar karo mateni Sun Kresna? Aku ora trima. Kowe ora ngerti apa piye? Nek iki anake Semar. Lelanange jagat lancure bawana kuwi aku iki. Petruk minggiro tak sepake ndase. Mboten sida. Santai mawon. Terus ki arep ngopo? Aku ora trima. Ayo. Ijen lenang dalenang menemban. Aku ora trima mergo aku krungu aturmu sing kowe jane arep mateni karo bapak. Ora sah kowe mateni bapak. Kowe ketemu karo anake Bapak Semar, urung karuan kowe iso ngundurke karo anake Semar. Yen ngono kowe ora nrimake anane Begawan Dewa Buddha. Ya Begawan Dewantaka arep mateni karo Semar. Ora trima. Ayo. Dudu nang kene papane neter kadekdayan. Tak gelandang metu njaba kelakon mati dening aku. Ya. Rumangsane apa kowe? Sadurunge ketemu karo Semar kowe kudu ketemu karo anak-anake Semar. Sadurunge kowe nglangkahi kuandane Semar, kowe kudu nglangkahi kuandane Petruk Kantong Bolong. Hop. Sik, Gong. Apa? Sadurunge nglangkahi kuandane Semar kok nglangkahi kuandane Petruk. Aku gelem ora dilangkahi. Ayo moh, aku ya moh kok. Gareng kowe apa piye? Kowe sing uripe ora guna kowe. Mesake ya ora. Ngono-ngono nek gareng ora mangkat ora enek sing ngendari kowe. Ayo. Dudu nang kene papane wong neter kadekdayan. Lagi landang metu njaba mati dening aku. Kowe sing mati ngono kuwi. Ana sing ditantang wis metu ning jaba kana kok. Bagong kok bali mlebu ki. Pendhitamu pendhita lamur kok. Wong minus mriki didadekke pendhita dadekke nujung disuwitane. Ora ngerti yo pendhitamu ora ngerti pendhitamu lamur kok. Wong aku mlayu dheke nututi mlayu aku mung mubung cagak sit. Aku mung ngono. Untung aku ki mantan pemain Fast Furious ya, Truk. Dadi aku pinter ngedrift. Edan brungso ora tatanan. Jagat pangarit ing kawontenan nuli kesampyan ngaratan keparengipun anak Prabu ketapno barisaning para Sata Kurawa sartane kadangipun Kakang Werkudara Duryudana kakangku apa Arjuna wonten dawuh nadyanto kae abdimu nadyanto kae baturmu nadyanto kae pamongmu tak jaluk undurna merga kowe wis duweni prasapa satane prasetya nggonmu bakal suwita ngersaning sang penemban Dewa Buddha. Yo ngestake dawuh Jaka Pitana kakangku. Inggih Kaka Prabu ngestaken dawuh. Pawandarya, kula wonten timbalan kene. Buparo kang padha sibuh ingsun kundur kedaton yen ngestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan ngatos-atos sampun kados lare alit Pawandarya Sengkuni. Purna gati ning mananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton jeluk saking dampar cana kinabit gambaran gading kadharaken sanjaring peromban sedi manggu tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring Prabon kalsa saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katon saking Mandura muga dar candraing sang nata pindha Jawata kairing Widodara Widodari.
Bye.